La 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 la
iya iya akan tertebur lega anu pendangnya ganti ki ya nesek to ngenteni bali ngulon apa sedya matur suwun la elo dicaket dalan apa niki oh nggih Mas Kendang lu jurusannya ketoke MC ne kono nyambung heeh lah niku jangan jenengan muson ayo Mas MC yang di situ nyambung kan siap sebentar ya Bapak sebentar ya ngetan balik kulon kowe tak bungkem sama astagfirullah bisa iki digenahne awak dhewe lagi manyuk iki kowe iki nyapu turut jaratan kowe gak iso jenenge hutan luar biasa lha nyapu ning kene iki lho nyapu Gus desa endi anu manyuk ora ngerti sing dinyunyuk iki piye lho desa endi desa endi Karawalu ya tanggane Kang Picis kok iso nogo oh iya kok ora ta kok ora maca kono mangkon ngendi ora masuk iya iki rada sore lho wis luar biasa tenangan dhewe lek ini sing nyawer lung aku kudu ngambung wae ya Karawalu blobo oke Pak aja omonge jalan ya lah iku ora kok mikir oh iya iki mau nang atur ayo dulukan ya dilanjut ludrukan iki ya berapa iya lagu ludruk masih ngetang bali ngulon opo sediane galaka jangono Lele anak
kuwi ya bener ta. Iso atusane telat lho, Gus. Atusane telat lho. Niki diwangsuli Pak nggih. Monggo. Balani. Ya, Kayang sangka kene terus meneh Gus ya. Sithik ae aja oke. Aja dodo Mbah nggih ya. Sun-sik. Ya Allah. Wong aku cedhek-cedhek kaya masem tok. Ayo. Manut to musuh. Ayo. Lebaran. Kok ngawur to? Sungkem ya bener sungkem nang ora Oh, parah. Bola kuwi wong masak iki lho. Kowe ora ora. Nyapa? Aku pas sungkem ora ora. Nyapa? Enek sing obah. Bisa mesti tenan. Mungkin ora sikil. Saiki ora. Nyapa? Jebule anu. Apa? Bapake kole. Jang, hari ini luar biasa. Luar biasa ngapa, Bos? Dhewe lho. Awak dhewe. Aduh dikon rene. Heeh. Kon ndongakne manten. Iki acarane apa? Lah kula mau dhewe lho, Blok. Mane sing ndi mantene kok dolemu kabeh. Ya iya. Daninya iki. Dane apa, Bos? Jan bojo lemu ngentekne kasur tenan iki. Alah, yo. Lah iso kasur to? Hah, kasur terus sampean, terus kasur terus sampean. Alah, kursi tombaknya. Iki jenenge anak buah kerja ora lucu yo ngene iki. Gune anae. Nggih, matur suwun nggih. Nggih, matur suwun Mbak Mangga. Mbak kok repot-repot to, Mbak? Mbak Uki jenenge
pikir wale. Lah wong padine kurang lho ya sini. Nah, tak pikir wale wis kurang deloke. Iso. Mbak Oki, nggih Mbak Oki ta? Mang mriki. Mbak Oki mang mriki riye. Ya ampun. Ya ampun. Manten nanya rambune wangi. Mbak Oki. Mbak Oki mriki. Mbak Oki mriki. Jan Mbak Oki. Mbak Oki nggih niki. Engkang jalan sing pundi garwane jenengan pundi? Kang mriko. Oh niki. Ya Allah. Mbak Oki cuman mriki jan. Ya ampun repot-repot Mbak Oki. Lah sing Mas sapa jenenge Mas Yanto. Mas Daryanto nyelakane dagelane percil. Nah, percil tapi nak kiri nak gede percil. Mas dari mana? Daryanto. Iki lho iso. Kuwi Daryanto. Lajeng piyambake Gus gagah dan dhuwur dan Daryanto ki artine dar kuwi darmawan yang kuwi yang maha kuasa meridhoinya. Oh iya, yang maha kuasa meridhoinya. Toh kuwi engko ngai piro? Lah, padine ben weweh. Padine ben weweh dagelan kuwi. Mesti ngono. Ora. Toh. Mas Daryanto. Heeh, kowe ora bojone Mas To kuwi. Mbak Uki. Alah kleru. Lah sapa? Buto. Lho. Lah Pak Toi. Daryanto, Mas Daryanto, Mas To, Pak To. Mbak Uki, Buto. Lah ngono. Dadi tegas buto-buto. Aja kok wae Mas Daryanto. Dagelane kok wae dibayar kok. Lagi mriki. Lah kok kesusuan. Mriki Mas Daryanto Mbak Uki mriki. Nggih mugi-mugi bibaro tasakuran iki mugi saged dados manten ingkang sakinah mawaddah ngerayu golek saweran. Sapa to jenenge? Golek aku. Oh iya. Enggak tak Mas. Padha ae. Disale pateno ae Mas. Padha kancane. Aku kok gak ono. Ya, mugi-mugi Gus. Ya, mugi-mugi mempelai berdua. Saya doakan menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Mugi-mugi sampai kakek-kakek, ninen-ninen cepat diberi momongan. Utawi solehah. Mas Daryanto nggih. Mboten apa. Mboten repot-repot. Sampun nggih. Iki dilanjut kula atraksi. Nggih. Mbak kudu pamit. Mas Daryanto kekintil. Mas, ngati-hati. Kuwi bangsane. Nggih. Sing terminal, Mas. Ayo. Ngati-hati iki bangsane terminal.
Oh. Iki cara ngono kok dhewe-dhewe. Jangan. Ya. Gak udah gak apa-apa. Ora apa-apa. Mangga dilanjut. Ayo. Ayo. Mugi-mugi wong pawon dadi berkah. Mugi-mugi diparingi yuswa ingkang panjang. Amin. Muga-muga rezekine kathah. Amin. Muga-muga sawahe turah-turah. Amin. Tahun ngarep munggah haji. Haji ya. Ya. Masalah Gus ya dilanjut ya.